Pak Tri niki kula ngangge basa Jawa kok basa Dengan sendiri lagu kaya di basa Jawa. Brijang diagendakan ngangge basa Inggris bisa. Bu Heni, Bu Prastiti, Bu Jum, saya ini mungkin. Yes, that's right. Oke, matur nuwun danipun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karajan Katreman Karahayon mugi tinampi panjenengan sedaya darasan. Para rawuh ingkang satuhu kinurmatan, keparenga ing mriki kula dherekaken muji syukur wonten ngarsanipun Gusti ingkang Maha Welas Asih. Dene kula saha panjenengan saged makempal kanthi widodo boten wonten alangan setunggal menapa-menapa. Samangke kula ingkang badhe maosaken ikrar halal bihalal. Dene panjenengan sedaya kula ajak lan kula suwun supados ngambali ingkang kula ucap kanthi sesarengan. Saderengipun Bapak Ibu katuran jumeneng lan umumnya. Monggo. Adik berdiri sih. Adik berdiri. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Duh Gusti Allah Pangeran kula, Duh Gusti Allah Pangeran kula, sedaya pangalembono Sedaya pangalembono kunjuk wonten ngarsa paduka, kunjuk wonten ngarsa paduka, wonten ing dinten menika wonten ing dinten menika kula sami silaturahmi kula sami silaturahmi saperlu halal bihalal saperlu halal bihalal apura ing apuran apura ing apuran dumateng Bapak Ibu dumateng Bapak Ibu ingkang kaleresepuh. ingkang kaleresepuh Kula ngaturaken sungkem kula ngaturaken sungkem mugi katur ing ngarsa panjenengan mugi katur ing ngarsa panjenengan dumateng kadang sesami. dumateng kadang sesami Kula ngaturaken kula ngaturaken salam taklim kula, salam taklim kula tandang tanduk kirang cunduk, tanduk kirang cunduk patrap kirang tumrap, patrap kirang tumrap nyuwun gunging samudra pangaksami. nyuwun gunging samudra pangaksami. Cekap semanten monggo katuran pelenggan kanthi prayogi. Tuku wesi regane murah. Keluarga SMK Gesi sedaya pinaringan berkah Roma. Amin. Tuku wesi neng toko makmur. Sedaya keluarga SMK Gesi panjang umur. Amin. Tuku wesi bahane kuat. Keluarga SMK Gesi sedaya pinaringan sehat Roma. Amin. Lek sali kulite ireng. Ojo lali salaman bareng kok ning ngono sali. Paling kula mungkin disikut paling megah. Nggih, matur nuwun cekap semanten atur kula menawi wonten lepatipun nyuwun pangapunten.